Oh nggih, mantun iki Gubuk Asmara dipun aturaken. Wis tok kanggone karyawan uga warga masyarakat Grimbi mengko pasti dituruti ya Nak ya. Iya. Pasti nanti ada saatnya buat nyawer dan juga buat tuan rumah datang ke sini. Kudune yo ngono no. Iya. Tapi iki yo ngono no.
Popo Arif iki mau WA aku, gitu. Abah Arif nyuwun pupu sing nelongso. Iya. Mengko ya panggah dituruti, iya. gitu. Heeh, iki di sapa sih? Ini biar Mbak Niken perform dulu ya. Perform. Soalnya wis kewengen iki jamnya durasi. Waduh, iya. Soalnya jam 11 kita sudah udah selesai campur sarinya. Ya kuwi. Wis pokoke di Tapi kok cecek iki. Sabar kok Kemang. Kuwi masalah. Kuwi yo ngono. mengang-menging. Ngene iki kene suwo rumasane. Mbok aja kaya ngono kuwi dadi wong. Ya. Sapa lho sing mbok cek omongi? Oh, nguper. Karena Anda itu sudah pekok ya. Saya aturakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Alhamdulillah kepanggih niken datang Jombang. Pripun panjenengan sehat napa mboten? Sehat. Seneng napa mboten? Tontonannya gratis apa bayar? Nah, karena menikmati jane. Yo penak lho, orang bayar. Jane yo penak. Pak Terus iki acarane peresmian gudang baru. Gudang. Putra Niaga bersinar. Hah? Gudang cengkeh. Cengkeh. Kenceh. Nggih. Cengkeh. Kenceh. Tuh. Ceng. Ceh. Ceng. Keng. Keh. Ceh. Keh. Ceng. Ceng. Apa tuh kok cang-ceng iki? Tapi ya wong ngenteni yo iki gudang cengkeh opo ngarepe ra ceng. Heeh. Cengkehi apa? Dike rokok. Ya ki rokok. Oh, bentuke piye bentuke? Bentuke ngene, terus mentol ndase. Ndase iki mentol. Oh, ngono. Ya. Sok kadang. Semoga dengan adanya peresmian gudang baru, semoga semakin lancar, Amin. semakin sukses, Amin. semakin lestari, Amin. semoga semakin banyak karyawannya, Amin. dan semoga tetap jaya selalu. Amin barakallah. Amin. Semoga semakin maju. Maju ning dineh wong wis Loh, enek semakin maju ki maksudnya CV-nya ini. Oh, CV Putra CV Niaga Putra Niaga bersinar ini semakin maju ngono. dan akan membuka cabang baru lagi. Ya, Mesti engko gudang anyar neh. Engko nek ana gudang anyar neh, Hah? pasti Oh, campur sari campur sari Mayangkara mana? Oke. Melalui YouTube. Iya. Ayo kita nyanyikan lagu yang Yo. berikutnya. Oke. Ya. Gubuk Asmara. Sini Mas gandul-gandul. Iya no? Piye? Sabar hati, sabar hadapi nandure kembang tegal wirang nek kangen ngomong kangen rasa tukaran naik boti Boti maneman hubungane wong sing tak tresnani tak gawe sandaran ati bojo satru wae sayangku jatuh rasa percaya. Mas, apa ki mental? Mas. Ngapa ya nyeprat ya? Nyapa? Cecer no. Apa nih? Mbok aja suwi-suwi kowe iki lungguh ning kene iki ya ana watese. Ya kan saking menikmati to. Bokongmu kowe mentok ngono. Wedi. Kok bilang gede tuh? Ini tuh semok, you know. Wow. Langka loh orang sepertiku
mempunyai body yang seperti ini. Iya kan termasuk Body manusia yang- purba. Langkai. Weh, manusia purba. Yo, Iya, bacot nih. ayo langsung aja. Langsung no. 1-2 bersama CMYC. Campur Sari Bayangkara. Terima kasih buat tuan rumah Bapak Jungkirno, Bapak Suyetno sekeluarga besar, semoga sehat selalu panjang umurnya. Terima kasih. Wis tak pupuk wingi katresnanku kanggo
setunggal tembang ingkang sampun diaturaken. Wis loro, Lah ya iki mau sik tas iki lho siji kok Iya, ora iya. mungkin mau double-double. Iki yang ngono no. Apa? Panjenenganipun Bapak Suyitno. tapi Iya. Iki diaturi jumeneng. Oh gitu. Sekarang. Kok sik to? Kenapa? Iki lho, Pak. Oh, iki Pak Suyitno. Uduk no. Lah coba. Nah, dulure. Siapa Pak? Request lagu ya khusus buat Pak Haji Suyitno. Iya, Pak. Lagune sing sendu gitu ya. Seneng dusel. Seneng dusel maksudnya. Bener ya? Hah? Sendui. Piye wi lagune? Seneng dusel, seneng du. Entar Pripun, Pak? lagune pripun Pak niku? Ya sing sendu, seneng dusel wae itu. Judulnya seneng dusel. Jadi Pak Yit iki seneng dusel karo Bu Siti. Tapi kuwi lagu opo? Iki ngene, diparingi sing lagu duet Pak nggih, duet Pak nggih. Sing penak. Heeh. Fu se nelong fo. Oh, fufu susah. Ya. Ya. Iki diatur Fufu uga. sesing Pak kurang. Lho, piye to? Engko ditambahi neh. Oh iya. Nggih, pangapunten Nggih, kalian terima Pak kasih sinten. banyak. Kalian Pak sinten? Pak Usman. Pak Camat. Pak Camat, Masya Allah. Nggih, Pak Camat, matur sembah nuwun, Pak Pak Camat, Camat. terima kasih Pak Camat, ganteng sekali. Pak Camat, semoga rezekinya banyak ya Pak Camat ya. Barokah. Semoga banyak istri, banyak Eh. rezeki. Banyak rezeki tok rasa banyak istri. Enggak ya? Wong siji ora kopen kok. Heh, ih, Maksudnya siji Ya malang nut. kok. Heeh. Iku mau. apa iki sakonane Itulah. takdirku sing calon. Ya, ini kita panggil ini pacar aku ya. Iki, Ojo gara-gara spiral. nyapa? Sopo pacarmu? Iki pacarku loh, wajahnya mirip karo aku kok. Allah, paling ya sik ganteng ae dhewe kok lumasane. Endi Mas? Iki loh. Aja kok. Piye, Mas? Nyapa? Iki pacarku loh. Apa nih sing pedhot? Wajahe kalah. Ganteng akeh kene kok. Ganteng pundi, Bu? Ganteng Mas Walden apa ganteng niki? Ken sik. Nyapa? Den. Halo, Nek Mas. balas dendam ra usah ngidini Oh. sikil nggih. Yuk kayak sepatunya koyo ngono Mas. Sing sitoke urung. Ngapur. Iki pamundutane saking Abah Harip. Iya. Nggih. Abah Arif piyantune Kang pundi? Nyapa to Mas jane men benakne kuwi tak benakne apa piye? Endi to? Lah, apa to, Mas? Ora tak benar. Aku nek ngerti wong wedok ayu rada piye ngono lho. Anu ngatur. Rada gumo. Apa nih sing adek? Rada gumo. Aku berdiri Lah ini lho. iya Lah, kok maksud kuwi. pripun no ayu? Nyanyi ya. Iya. Nyanyi apa iki? Tuku sing telongso. Oh. Loro e. Heeh. Oh. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe Wis kadung mati rasakan kang masrongono tangisku batike kawilang saka uripku Mari pasan rangke lintang ning angkasa kowe teko gawe loro marang tresno Iki wis dalamku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. tak kira lagu Jebol, kisahku alah. kabeh cerita bakal tak pendem apik-apik ya Dek Ya, sing wis ya wis ya wes. Heeh. Mari keset dadi ratu. Sakit hatiku. Sakno kena
beda kowe ninggalke aku menteke wong liya ora apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir sekara sasaning jero dodo pancen larake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnoku apa iki satemene takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasa kang masrono nangisku kecike kowe lunga saka uripku pari basan rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis aku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Ibu melek marang aku. piye Mas Ibu jare kangen. Awakmu suwe ra tau dolan marang omah. Nek takokke karo ibu. sepurane sampean wis duduk tipeku Terus tuh dhewe piye sing tipemu iki? aku milih sing sugih Mas aku butuh skincare karo butuh mangan sasaning jero dodo pancen larake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnoku apa iki satemene takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasa kang masrono nangisku kecike kowe lunga saka uripku pari basan rangge lintang ning angkasa